peduli. Masuk yo. Ning ndi duan kita. Wah, jet. Mendi iki. Arep aku lho semaput mbok jancuk. Lamune iki koyo ngakeh pikiran. Ngene lho, Det. Ning mel aku. Lho melok piye to? Kene yo bingung kok melok wong bingung kowe. Wis nyapa minggir-minggir. Nyemplung Arek parit. kowe aja geser rene to. Lho, Det. Golek uang masuk lho, gak enak. Wong keluar to. Det. Iya banget. Sopo? Ora usah mikir nggone sapa. Wis sikat. Ayo, golek kayu. Det. Kowe watu. Kita siji. Yo, Jos. Oh ya, apa-apa. Enteni sor kena ateme. Modal. Sik. Pisan Kas, aku tak golek anu sik. Lah kowe den matu adol. Ayo doyan ta, Bos. Engko alergi ora ta mangan enak. Wong mato ae enak le daturan. Mato ae lho sing paling enak. Kuwi mudeng apa ora iki? Engko watuk mangan matoa. Ora iki lho panganan sing paling enak. Soalnya panganmu tewel entah. Sik, aku tak golek iki. Tenang ae kowe iki. Ndang cuman. Iku. Di. Sik to. Nah iki nek ndase bardoli boko ngono wantem. Tekane kok, Det. Kena jol. Kena dasku iki lho sing kena. Matane iki. Lah apa ora kena iki lho. Edan, cok lele kene tak bandem ndasmu sisan. Ora sengaja lho, karo. Lha didelok to kancane iki. Cok kok. Kamu ki lho ndasku merempol iki to. Mosok kene ndasmu. Lah apa pengen tak baleni kowe? Jajalan delok. Ndi mau watune? Roti bos. Watune wis enek. Wes, rasa mangan mato. Wes, ayo, nek arep melu aku. Ayo. Wah, loro tok ndas luras itu mangan mato ah. Jake loro. Wah, kae bocah. Kae peduli ambek jedet ya. Dol. Rene Dol. Tak kandhani lah. Ana job iki. Job apa? Ngene lho, Det, Dol. Anak iki job iki. Gelem apa ora kowe? Wis lungguh sik lah, lungguh sik. Tak omong kuwi. Lungguh sik. Piye? Tak kandhani pokoke. Anak job iki ngisi cletong. Masuk iki. Bayarane piro gorekan? Piro te? Yo enek lah sing penting iki aku butuhe 100 karung. Tak weni lah 7.000. Tambah lastik nek tete. Iku sakit lho ndet iku. Aku tuku kono lho aku ora lah apa-apa. Ngene dol. Kok men hitungane lah karo kowe ae lah. Aku njalukku sak karunge iku berarti 7.000. Iki lho RT. Pangga bardoli sing digoleki. Wis nih, ngene te. Nak hitungane engko cendet ben aku sing ngatur. Oke. Nah, kuwi. Wis, piro? Pokoke terserah lah, penting mbok atur dol. Nek masalah cendet iki aku penting aku kowe kambe wedol. Yo, siap. 7.000 sak karung. Piye, sanggup ora kowe? Kowe bangga sanggup. Ojo songgap sanggup ae engko. Engko arahan sing mbok adahi. Yo ayo kok selak sore. Ya terus kapan kita? Yo ngene iki aja wong loro abi melok lah. Lho, piye to, Teh? Engko malah wong loro. Lho bayaranku kurang iki kok. Ya wis terserah aku ya arep aku tak sing ngaret ae lah. Oh, berarti kowe enek sing golekne, Teh. Enek sing wong golek karo kowe. Yo. Oh, ya wis ngene ae saiki, engko sing ngatur untuk anu nek kowe arep melok kerja ben aku sing ngatur engko biayane. Oke. Ayo, Kowe arek kerja bareng ngoceh jane. yo nek ngono, ndang ayo disi. Ayo, disi alane. Dite. Iki cerita men. Dadi silah. Oh, iki. Walah. Gampang kuwi. Teh, goni teh. Ya, diadai. Dol. Jangan tete. Teh. Kacok. Mulai uang masuk barang kok. Lah iki piye to iki? Lah aku malah ngongkon mau. Lah kok
Aku melok kerja iki, Mas. Lah kowe tapi kowe mau njaluk kerja. Saiki wis aku arepe ngarit barang. Sanggup ora kowe? Sanggup to piye? Ya wis engko nek urusan kuwi hitung-hitungane karo aku ae. Hitungane. Ya wis lah. Mandol, ya siap bayaran. Bayaran kok. Nagur kletong ae ringan. Lah matamu, Dat. Lah kurung nyekeli karung di apa kowe iki? Lah piye kok utah kok cekeli? Ya delok kancane kerja to ngene iki. Wis to, terus nae. Aku atus aku tok sing kerja, Dat. Lah iki kerja to iki nyekeli karo. Lah nyekel karung tok piye gajimu? Wis to, terus nae kok. Kacau iki kene sing ngejak kowe kok, malah kowe sing ngatur aku. Yo nek ngono tak leren sih aku. Kesel. Dibagi saiki. Ndang, Aku tok sing kerja ngene iki. wis, tekor kok RT kakean. Wes, leren sih aku. RT iki sing pesenanku kae yo sing 100 karung yo. Wah, kae iki koyo apa iki pupuk sing pesenanku yo 100 karung karo Pak RT. Wah, kae kali iki ya. Jal tak takok sik sapa sing nyusun kae. Lik. Woi, Ana apa, Bos? Iki lho aku ora takon pupuk. Apa iki pupuk RT iki? Pak RT yo kono to nggone iki. Oh, iki aku soalnya mesin karo Pak RT nek 100 karung pupuk. iya kono mame Pak RT, tapi pesenane soal iki sebagian. Terakhir piro to, Bos, pupuk iki sak karung iki? Lah, Pak RT ne ngomongnya piro iku sekarunge karo sampean? Ngomongnya Pak RT ngomong karo aku cuma 7.000, Bos. Waduh, oh, ya wis ben tak goleki Pak RT ne, ben tak kandhani ne. Mosok sakmene akehe isine 7.000 nukune Pak RT ne. Coba, Bos, takok Pak RT. Oh iya ben aku tak nang omahe Nah. Pak RT iki mu tak kira Ono omahe Pak RT iki. Engko sing pangki engko belok nganan ya. Iya, wis sampean takok kok. Oke. Mosok 7.000 cumaan. Yo aku ngomongnya 15.000 sekarung is. Mergo ngisine sing akeh. Iki kok mosok kurang akeh, Bos, ngene iki. Yo iki wis pas iki nek rego 15.000 sakmene iki. Akeh iki. Kenapa Pak RT mosok sakmene kae kok di tuku 7.000. Oh yo wis Nambah ya engko ya. Ben tak ngomong karo Pak RT ben aku nang ngene Pak RT. Tak pamit sik ngono lek. Ya oke. Sampai kono kok ya. Yo, oke. Wah, apa iki omahe Pak RT iki? Isi iya kayak nek karungan juga kayak ning guri kayak. Kayak diisi apa ora pupukku kayak. Tak pateni sik ondaku lah. Teh. Pak RT piro kok gathok kayak. Teh. Bos. Apa kae dene agen cletong iki? Teh, tak mudusi lagi. Teh. Piye pesenanku teh? Pupuke. Lah nyapa mbok bengok-bengok cangkemmu iki cangkem dhewe. Enggak ngono teh, ya aku takok pesanan pupukku ngono lho teh. Wis tak ewangi kek ijuk mosok kanca dhewe mbek pakang teh. Gak Tonggo-tonggomu kan lho. pesenmu kan 100 kan? Ya 100 aku pesen teh. Sama nih kok sore lho wis siap iku. Aku ngongkon badoli karo siapa? Ndet. Oh iya, jadi kapan iso dimuat iki pupuke kira-kira? Ya nek sementingnya ngere pupuk wis siap, langsung mobil senpe muat. Teh, pesenanku lho wis enek 3 dina mosok ya urung siap-siap. Ki piye karepmu? Selo bos. Pesenan cletong nek 3 dina. Wis enek waktu sedina. Iki engko siap. Ngono lah ya. Ya pokoknya sesuk-esuk kudu dimuat iku. Lah Woi. kowe iki lho ngerjakno Aman-aman badoli bos. karo Oh, tenang ae. cendet engko dikerjai meneh iki. Oh gak nek dhewe badoli kambe jendet iki ketoke gak rusuh dhewe. Manut. Dapurane Siap, kaya deh. tumo kathok mbek kon kerja piye kowe. Pokoke sesuk Saiki ngene. kudu dimuat iku Ngongkon teh. badoli karo cendet ning nguri kae. Nek pengen delok ayo kita delok rono. Alah badoli karo cendekne, kowe engko dikerjai ngono. Ora ta wis ta delok. Iki lho bos, bocahe wonge. Sing ngadai telak iki ha, delok ora rene iki. Di walah iki to bocah sing ngade telek iki. Iya iki memang pinter nek wong loro Oke. iki. Iki enek apa-apa agene teko iki. Piye nek model-modele berdoli karo cendet kon ngisi ngene iki?
Model-modele wong ngene iki ngisi piye karepe ngene iki ya? Kowe juga det tandang gawe gatel ngene iki kok piye iki? Lho bos, regane piro regane? Aku tukune iki karo Pak RT iki apa 15.000 sak kali. Lihat, lah 7.000 karo awake dhewe te apa didol karo berarti. Kamu beliin nek kan 15.000 sak mono kuwi piye karepe RT Kok iki? nyalane aku lho. Tapi mau 7.000 dol aturan terserahmu. Lah kowe gelem. Lah sing nombok sapa to iki, Ndet? Bayarin ki Ya wis, nombok aku dhewe iki Wes lho. saiki gagal kabeh. RT kon golek agen lainnya. Iki carane ngisi 15.000 gur setengah ngene iki. Jancuk kerjanan tae koyo ngene iki.